ngarani Gedeng gramu gemrong. Kula keplek kok buri. Katimbang aku wagiban soro luwih bisa udah diwangke aku. Bojone Rangganata Dewi Kuntari mang sampean senengi nek sampean senengi Partisara diwehke sampean. Bojone Rangganata wis tuwek. Anake wis gedhe-gedhe. Nuwun sewu lho. Najan pun tuwek anake telu ning piyayi perawatan. Lho
isih ayu, isih timpluk-timpluk. Dadi lantaran aku nyenengi bojone Raganata. Nggih. Partisara dilungke. Nggih no. Kuwi tenan. Nggih. Keploki saka mburi tak goncake. Ngaturaken kabar layu. Kang Mas Raganata pejah. Iki dadi kula piyambak. Ngukui Partisara. Kang Mas Raganata dadi wakiling ratu ing Brawetan. Mula Partisara tak suwun ora dilungake aku mentala mateni bojomu Raganata. Yen kaya ngono cetha Yai. Yen to tumindak udah kadaka anak-anak kepengin anguasis kabeh. Ora tak silaki. Kok menawa kuwi wis rejeki marang garwaku ni yo grita kaya. Kae wis tuwa. Wis ora kuwawa mikir negara. Luwih becik aku sing dadi wakil ratu Yai Brawetan. Silaraja. Benar. Perkara nata negara kuwi ora mergo nom lan tuane umur. Mung pikirane sing dicaki. Nek yo griki ndak marang garwaku sing kaya mangkono. Kanyatan kaya mangkono, Bundari. Luwih becik kowe manut karo aku. Manut. Ora usah mikir bojomu Raganata. Manut perkara apa Silaraja? Kowe tak pundhut garwa, Bundari. Benar. Kang Mas Raga itu kae garwaku sing banget tak tresnani. Bebasan kelangan domba digoleki kanthi jling. Bener. Apa mereka sawijining garwa mapujane ngatiku ya. Nanging wis tumeka ing pati. Ngopo dadak dipikir luwih becik kowe menggalih karo aku. Ing mangkone uripmu saya mantra, Bundari. Kiai kakung pancen kaya mangkono. Yen ngendika iki gampangke ngentengki. Ning beda kawan wanita. Bedane Yen to wanita ditinggal marang garwane, senajan to wis ora ono, nanging tetep tresno marang garwane. sapa manis Andrung kaya sira. Iki lho. Joki. Joki Saya nekat. Aku tak mau jangan lawan aku.
aja ora nurut marang aku. Nurut. Yen Gampang Parti temen. Solo diulungke mesti bakal rampung perkara. Kuwi dudu hakmu. Wes kene wae. Saiki Parti Solo jupuken. Ulungke aku ora bakal bacut seneng karo. Pelorojo. Nganti temekaning pati kuting jagatku. Ora bakal tak ulungke Parti Solo. Piye? Ora tak ulung. Ambalane meneh temen. Nganti kuting jagatku ora bakal tak ulungke. Balenono. Ora bakal tak ulungke. Piye? Jabrak! Dawuh, enten apa Ndara? Enten apa Ndara Pelorojo? Jebul putrane teko Jabrak. Sinten? Aku ditempiling saka iringan. Sampeyan ditepiling? Bener. Mboten napa-napa to? Ora apa. Pelorojo. Aku wong jaduk. Wah. Aja meneh ditempiling pisan. Ah. Ping 2 juta ora. Ora apa-apa Pelorojo. Nuwun sewu. Sampeyan nggih ngoten, Ndara. Sampeyan nggih ngoten. Sampeyan cara wong ijo sapi bati. Iso. Loh. Kok iso pengandhake bati? Bojone sampeyan iku pun tuwa. Wis ora iso apa-apa. Nah. Beda Ndara Pelorojo. Pelorojo. Lho pawongane gagah pideksa. Sugih bondo lan donya. Lho saya-saya brengose rujak bumi. Rojak bumi. Wong wedok angger diambung Ndara Pelorojo. Bener. Ambung sepisan selapan dina isih krasa. Isih krasa Kuwi Pelorojo. ra wong wadon sing tresna kelawan Pelorojo. Nggih. Najan tuwa garwaku, ya to. Tuwa kuwi ra umure. Ning perkara tresna, perkara samu barang apa wae. Durung kinaruan yen to gagah bagus pideksa padha kelawan garwaku. Walah, arep urip mangan tresna. Nek ora dikeloni ya ora iso apa-apa. Nah. Nyatane garwaku sing gagah prakusa lair kandhesing bayi. Saiki wis mati bojomu. Bojomu mati. Yen mergo bojoku wis mati, perkara wong kakung, perkara wong lanang tak umurki. Jabrak. Dawuh, Anake sing bari tuturi. ngoten. Kira-kira duwe pak aku cocok. Ngoten. Iya. Ngestakake dawuh. Cung, jenengmu sapa, Cung? Purnomo, Purnomo. putra ning Kertosana, putranipun Kanjeng Rama Raganata. Anak Rangganata. Yo, Bapakmu wis mati. mati. Ibumu dadi randha. Ana tetembungan duda ora kopen, randha ora kajen. Cocok. Nun sewu paman Jlamprang. Iya, Kanjeng Rama Raganata sinten ingkang nyedani? sing mateni Ndara Pelorojo. Pelorojo. Pelorojo tanggung jawab. Kowe arep dipek anak angkat, mbokmu arep dilabeni Ndara Pelorojo. Cocok. Kowe duwe bapak Pelorojo, jos. Pinjem kowe Jlamprang? Jabrak. Kamu, Kowe aja mlayu ngono. lha pripun? Lah kowe dimingkemno diadepi. Ngoten nggih. Nun sewu paman Pelorojo. Menawi kula sampun ninggalaken Subhasita lan Tramsila. Nanging kula aturi nyebut, sinten panjenengan? Panjenengan pangarsa wonten ing Jombang. Bener. Nanging kenging menapa? Panjenengan sampun wantun jamah lan gonjak kaliyan Kanjeng Ibu. Glegermu menungso ning yogene pakar timu kepanjenengan iblis. Jabrak. Dawuh. Ora apa-apa. Aku dilolokno calon anakku ora masalah. Untuk apa-apa? Sing penting kene aku ndhawuh karo ibune. Ya. Dheweke tetep dadi anak. Ngoten. Aku lilo legowo arep diomongi piye? Aku anu. Sabar. Paman Pelorojo, Oh iya kon meh. upama mamak mlipatmu, Iya. ning aja nganti mamak moto batinmu.
sinten menika? Kanjeng Ibu. Neng yo kene kowe wis wani jamah gonjak. Apa ora ngerti? Aku anak lanang wis ana tetembungan kudu bisa mikul dhuwur derajate wong tuwa. Yen kowe tetep ajeng arep bacut kepengin garwa karo Kanjeng Ibu. Dudu sapa-sapa. Ki lho, Purnomo bakal toy nyawa kampung asal. Ya Sing hati-hati Aku Ger tetep Purnomo. sabar. sabar. Arep dilokno piye, monggo tetep dadi anak. Mboten nesu. Aku ora nesu. Wong sabar. Wong sabar. Mboten. Kowe iki duwe gegayuhan, disabar. Sabar. Romo ya jelas. Nggih. Ben lile hatine, Mboten. ben manut. Nggih. Aku sedelokan dadi ayah. Cocok. Sing hati-hati. Purnomo. Sampun. Aja banter-banter. Aja seru-seru. Mbok kapano nek kae calon bapak. Lho, calon bapak mula ya. Ento ya ibumu dirabeni karo. Ana ono ngerti kelawan Pelorojo. Ya. Sudi apa aku duwe wong tuwa lanang sing patrape kaya Pelorojo? Ento apa ora? Ora. Ento apa ora? Ora. Ento apa ora? Kula mboten sabar niki. Wes sikat wae. Bocah! Mate! Ora dengar so. Ayo. Omongan itu banter mau. Ayo. Ento ya. Ora. Cepat. Hei, Ento apa ora? Urutane sing kok padha. Mana idone wong? Arep idone wong mana idone nek mana? Asmane idone wong. Bocah! Ajar, ajar. Apa aja? Biar, biar. Kowe manut apa? Kowe becik kowe manut. Ibumu tak kudu garwa. sudi aku duwe Kowe wong dadi putra. Mergo ramamu sebagai waktu. ora bakal aku sudani. Ora. Sekali me. Anjane Purnomo. Sekali. Pesane. Kowe manut apa ora? Usane. Bukai. Deluwe. Usuli. Pesane. Kowe manut apa ora? Aku ora sudi. Kowe manut. Lakone kono kok. Dari. Ayo. Masalah. Kowe wis akeh anakmu. Ah, sawangan. Timbang anakmu dipiloro, kowe becik kowe manut, pati sono dak cukup. Prima Doro. Aja kesuwen. Oh. Purnomo seret. Coke. Purnomo seret. Purnomo Ayo. seret. Kula. Wong wedok kuwi grubyuk kabutan iki. Nggih. Menterung kabutan. Mboten. Arep ning timlaine bukan. Walah. Mboten adoh. Kowe yang surono, aku tak nutup ini. Mboten. Tidak, siapa? Nggih. Rere
pasrah lilo lan legowo kepenak ing tembe kulimu anakmu ora bakal dipilih. Aku ora bakal manut kawan kowe. Aku ora bakal manut kawan kowe Pilorwajo. Sampeyan ndak dibuka jarike. Bar dibuka jarike mapan turuna kene terus dikelori Ndara Pilorwajo. Lah kono kepenak-penak. Penak Sampeyan mboten rasake lara. Kurange apa? Aku Bupati Mudotarmo. Aku durung darbi baru. Mengko sandukan pan meneh wakil Ratu Mojopahit tiba. Kowe tak tunjuk garpu. Pilorwajo. Dari. Ora maido. Panjen gagah pitekso. Naik kurang siji. Kurang apa? Berkurang ajar tindak. Tetep kowe kumbi ora gelem ning ngono metolo karo anakmu. Ora tekan. Sawangan anakmu. Sawangan. Anakmu sawangan kali. Pon. Ate, Ora oke. nek kowe ora gelem anakmu mati gantungan. Ojo ya Pilorwajo. Jabrak. Jawab. Imen saya mantep lan mancep. Ngoten. Ben ora diarani guyonan. Nggih. Rogono to kombe saka kowe. Ngoten. Rogono to luari. Nggih. Ayo, anakku. Ayo. Ayo. Sampeyan. Kang Mas Runggu. Cepat. Koro sampeyan. Bojone sampeyan rekoso. Iki bakal tawane tontonan sing apik. Bojomu tak musine kok mati. Nek kenane rogono to luari. Gane kowe wis ketemu saiki aku njaluk temu. Marti soro lunge. Bojomu tak bae. Ati sono lunge ya. Nggih. Lunge ora. Lunge ora. Sawangan anakmu rogo. Sawangan gurita opo? Yen kowe ngeman anakmu, parti soro lunge. Nggih. Tetep ora tolong sih, Pres. Jabrak. Halo. Hitunge nganti teman bengkel. Kok menawa rogono to lilih ati. Parti soro dina-dinane. Yen ora tetep gantung ora. Wis te dawuh. Ojo samprang. Kae putraku sing banget tak tresnani yo. Ayo aku gantungan gae. Kira-kira anakmu tak gantung ento apa ora? Ojo aku ra itu. Nek ngono parti soro ulungke Ndara Pilorwajo. Kalau aku mbok gantung. Ngono ora itu. Prajurit. Siji. Ayo. Ayo. Ojo yo ngrah. Loro. Ayo kali kowe lho. Parti soro ulungke apa ora? Jumuk ora bisa. Ulungke ora. Loro setengah. Ben kaget. Ben redeg. Ayo. Saiki kowe. Prajurit. Siap. Telu. Yo iki kejeme pelor waja. Hidup Pilorwajo! Hidup Pilorwajo! Hidup Pilorwajo!
bebesanan kalih Dongkol Patih Angga Wangsa. Ning wis bebojoan resmi. Lho. Patahe Prawaja bojone dipisahno. Mengko nek ben pegatan sampean pek bojo, bapake mang dadekno patih. Bocah supaya pegatan. Nggih. Bapakne didadekke patih. Nggih. Aku kelakon garwa lan susah. Nggih no. Kaya ngono. Nggih. Yen ngono aku kepengin tekane Dongkol Patih Angga Wangsa. Ngoten. Kaya ngono. Beres. Ya, ya. Ya, ya. Ya. Sampean mriki pun ngerti karepe ditumbasno sate. Lah sampean pun ngerti karepe nggih doyan yen sate mateni wong. Gamrang, Nggih, piye kok slenco temune? sampean mriki ditimbali Ndara Pelorwaja Surabaya. Nuwun sewu. Wah, kupinge laran tok. Laran tok. Walah, walah, walah. Kupinge kopok kok. Halo, halo. Bola, bola. Malah balik. Testing. Hah? Testing. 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 Iki malah gandung belas. Patene wong iki. Halo. Halo. Bola, bola. Lho kok sik balik terus. Halo, halo. Bola, bola. Kebo. Sapi. Kebo. Sapi. Halo. Rasto. Ada apa sih? Loh, Kok normal iki? Kula golek-golek. Kok normal iki? Dongkol Patih Angga Wangsa. Samang wong sawang. Nah, nyawang kalih kula obahe lambe kula nek rada rampung. Ki Dongkol. Ki Dongkol. Pun krungu pun Mas. Sampean mriki niku ana wigati. Sarti. Alah, wis ditambani budeg terus ta. Wigati ono. On normal. Kira-kira nek sampean kula dadekke patih melih ngoten purun kah boten? Wah, pun Senajan tuwa ning daya pamikire sampean isih saged digunakake negara. Dipun kula dadekke patih melih mengke sambi ndukuni pripun. Nggih, purun. Cakap. Nek ngoten sampean purun. Purun. Lah saniki kula tak takon. Nek Nggih. patih gitu. Nggih. Patih niku rak andane pangarsa utawa ratu. Kira-kira niku nek patih diperintah karo pangarsa utawa ratu pripun?
biasane nyabrang segara geni dilakoni. Wong sing perintah kuwi ratune utawa pangarsane. Nah, niki mau disukseni bocah-bocah kabeh. Aku reseni lho. Kita sampean kula dadekke patih malih wonten ing Kertosana. Iki kebenaran patih Kertosana lagi setruk. Kita sampean kula dadekke patih gelem to? Nggih, nek kula njaluk tulung sampean kula mau dadekke patih niki genting kula njaluk tulung kali sampean kira-kira purun apa boten? Napa Lah nggih, kula takon sampean gelem napa boten kula jaluki tulung. Pun kula ndake pangkate. menawi saged nggih kula. Tetep bisa. Nah, urun nggih. Seseni ya, Cak. Nggih. Saiki wis dadi patih wis ora dokol meneh. Nggih. Kula njaluk tulung. Pusaka niki manggawa. Nggih mlek rek. Boten kok geblek kirek. Pusaka niki lak dereng wonten rangkanipun. Niki pusaka lidan. Nggih. Lah rangka niki pun elek. Sing kula karepe sampean kula kon goleki rangka. Lah rangkane niki dununge teng dongkol kepatihan. Mudeng napa teh? Nggih. Lah nggih mudeng pripun? Lah niki diwenehke kula kapure wonten ning kepatihan. Golek rangka. Atos roko. Rangkane ngerti napa derek? Derek. Rangkane gampil, nggih. Rangkane mantu sampean Wirakusuma kudu pisah nggone bebejakan. Wirakusuma mangpateni dadi rangkane Wirakusuma. Nek mantune sampean mati, sampean duwe mantu anyar. Merga Susanti ajeng kula bae bojo. Mantune sampean luwih gagah pidheksa, pangkate dhuwur. Nggih kapan niku? Ya saniki ampun kedangan. Nggih, nuwun pamit. Tidak nggih. Dalane ono. Nuwun sewu. Bra-bra ngono. Niku kula kok kuwatir kalih ngomong pate Anggawaksa. Apa? Blulu kan ketoke tunduk kok Mbak. Arep Lho, napa enten ajeng mateni kalih mantune dhewe watake ngoten nika. Oke, kula kuwatir ngapusi sampeyan. sakala-kalae macan Nggih. ora bakal mentolong mungsuh marang kowe. Nggih. Tinemu akal. Aha. Yen ngono, Patih, lan kowe Jambang, kowe takon jampangi di sono laku. Mengko gede tapak aku bakal sembuh. Ngoten. Ayo prajurit. Ayo.